Ini nanti setelah yang satu ini dari Sri Kandi, Sri Kandi Cipta Budaya. Suwi ning buri sak jebuber. Wedakku sak luntur kok. Heh, iki mau kan gak udan to, sampean kok. Yo alhamdulillah gak udan, tapi lek ku macakat bar magrib lho iki, Mang. Oh, kaya mangko. Dadak disiarne to, iki dadak disiarne. Iya no. Kok gedhe aku. Selakne Pak Polisi kalau aku selak wedi. Heeh, ya wis. Sik, sampean lebu tak siapne kok, sampean ben semangat ya. Ya mlebu. Lawange ana loro lho Mas Amir. Sampean kare milih ana sing lor kan Mas Jeledeng. Sampean ketiga. Piye? Ya anyar kae sing candine godi ning lor kae lho. Ya kuwi recone. Nggih. Mekaten kala wae dulur-dulur. Ini sampun kita persani nggih gusipun dumateng CV Wijaya Ngrendeng utawi Gundang Kerajaan Tulung Agung matur bungi panuwun pepilih niki kanca-kanca saking Turangga Jengki ingkang kita tangga-tangga sampun siap siaga saweka ing gati sumangga enggal kita persani sesarengan kalian Mas Amit kalian kanca-kanca wonten dalu punika sumangga. Yo, sesarangan kalian kanca-kanca CV Rahayu Travel Wijaya Turangga Jengki. Siapakah dia ada? Ari gantengnya Tulung Agung disusul di belakangnya ada Goni dan juga yang paling megene sak Kabupaten Tulung Agung ada Kosong. Di belakangnya ada lagi ada Emon dan juga ada Mandise sak Tulung Agung Seto. Ayo Lole Haris bagi kantoran binarak GB Audio Bang Mandor dengarannya ini waktunya sangat terbatas sekali. Ini ada persembahan dari Turangga Jengki. Ayo lo gantengnya satu lo kagum Haris lo wow. Dan juga dia ketinggalan artisnya Cipta Budaya. Siapakah dia? Ada Kosong. Ayo lopu. Hoa. Semi. Ewi gapura lo Mas. Yo, sapa iki, guys? Di sesak Jawa Timur. Hey.
juga ada kesitnya Turoko Ceki sing bagus lalu belum menang dewe emon emon ayo leger paling nakal dan juga yang minta terdepan siapa dia ada bintang tamu kita Turoko Ceki Ambe Sudarsono Cipto Budoyo yuk yo yang diarani dene sing duweni Turoko Ceki Cipto Budoyo kowe nyapa kok dadak peper bareng sik teko ngarep kepiye aku ndak ngatasi pokoke sing nang ngarep iki ndelok jaranan apa demo jane lah sampean milih sing ayu dhewe aku ki ora milih lho om kuwi anakku lho. Lah yo, lah sampean ora gelem lek duwe mantu aku. Ya Allah. Angger aku joget kok mesti dindekne iki nyapa to mang yo ngono. Mang dindekne ya. Dindekne. Mas sampean ora tak panggil mau. Lah yo sing iki aku joget terus dindekne. Sampean iki lucu apa ora to? Marahe lucu lho. Oh, lucu Mas Hirun. Iki tenan. Kayak ngono iki. Iki dipaksa lho iki jane. Kalo. Coba. Nyapa. Ayo. Ayo budake ya, budake. Tuh, piye. Ada Haris dan Emma Cipto Budoyo. Ayo rukun aku merakut barat tumandang ramah cokete saya nanti kari seka runtut ambo seni rangu ciwani aja wisang seni hati saya rukun bersama Mas Bagusnya SMP bersama kosong thank you.
Ya mesem rengute gawe apa mbak yang guyu susah gawe apa mendelok udik jadi terik janji aja emo aja tanpa cuma nanti aku uga tansi laik janji mesungo tan sata ukepi yo bareng anguti lakone kagungan lakone semua masih jadi bareng yo ingin jarani dining turonggo jengki cipta butuh jajaran Aton biru gumerlap kadut ini karena ngumpul. Sepi
wiwit suruping surya telak-telak lungo tanpa kaca silir silir angin sumpi ler atiku kingsir katir katir mong mikir apa pantai urip kuwi wis takdir paribasan wit biyen tanpa lere tak rewang kira kasa pengen mulya rina wengi meminta caket tosa dalam koko kocok ini rakasan ayo lo bersama turun ke jengki Ceto Budaya suruping surya telak-telak lungo tanpa kaca silir-silir jadi kota nolkan saku mingsir rima bermong mingsir moga dadi lelamunan
Hei, iki piye to? Loh, kancane wis powo apik lho, sampean kok malah nggone Mas Gaye ni piye to? Eh, kabe cacahe ana 6 lho, siji-siji terang perang tanding siji-siji. Eh, ya bikin ning ngarep Mas Haris. Kowe jandenge seto ngono lho. Perang tanding lho, eh. Perang tanding koyo kancane. Musuhe sitok-sitok ya to, telu-telu wis ditata. Karo Mas Bram wis ditata, telu-telu musuhan. Gandeng kowe mon. Cepuk karo kae. Zero. Zero. Sopo zero? Zeto aku. Sopo zero? Zero. Dito. Zero. Cek. Seto. Dalam. Iki bocah anyar ta iki. Lah nggih duko. Gantine sapa kuwi? Iki jenenge zero. Zero. Asli zero. Oh. Romangsane aku superhero piye. Bocah. Wan, mau aku. Lah. Aku tak nyekel nyetrum. Tau nyekel nyetrum. Ha. Ki. Eh, iki nek kabel. Aku wis gowo dhewe rene kabel. Apa? Wah, aja sembrono lho, Pet. Endi ora nek kabel e? Jenenge mic iki kok ngene iki. Heh. Kok iso mopap ning? Kowe aja kok. Kuwi ning ndi nggone? Kowe nggone ning ndi? Elah, kok tak serlok dadak. Bareng. Iki piye to? Aku musuh. Iya. Biasane to. Lah nyapa wae harus itu. Pager musuh mesti iki lho. Ganteng koyo ngono. Ganteng apane elek koyo ngono lho. Enake iki lho, Met. Ngene lho, maksud kuwi kan gimana sih? Bocahnya personile kan 6. Lah iya, pas karena gandengane dhewe. Loro-loro lho, Met. Emon mang kambe Aris. Zero karo cepuk. Zero karo cepuk. Awakmu karo aku. Ngono lho. Piye to? Piye? Aku musuh kowe kurang galak. Lah musuh sapa? Musuh barengan cilik iki lho. Eh, aja ngawur wi nek nek cah cilik lho wi. Oh iki. Ora wi yo seneng karo kesenian lho adike ngono. Wi tuku kok pasar Kliwon lho. Pasar Kliwon apa pasar Wage wi? Kok ro tau muka anakmu wi? Wet, tau tuku to, Yan? Tuku apa aku ya kulaan ro. Tak kira lek ro. Terusne ora. Sik to. Enteni tabuhan to, Met. Urut dit. Kayak biasane nyusuwe ram to. Stok ya. Yo, Mas. Lanjut, Mas. Satu-satu, Mas. Diamplopi to. Ngerti tok Yumi iki. Sopo jenenge? Yumi. Kuwi sendek iki sing adang makune iki. Seto. Yumi sing duwe warung kopi iki lho. Iki sak ngidul kulon dalan. Kopi Grasa. Wah, ya gagal tok. Kopi ya to. Kasar. Oh, kopine kasar ndak halus. Oh, sing duwe anu to, Ibu Yumi mau to. Oh, Bu Yumi iki lho. Oh, alah. Lah omek karet iki yo opo lho? Kok iso? Lho, isine to. Aku wis dak kojak perang ora iki. Asmata tentara lho. Beh. Sik. Sik yo, sik. Lho. Anu, nyuwun sewu. Aku tak minggir kene lho. Nyuwun sewu, Bab. Madhep rene, madhep rene. Ha.
madep kamera iki. Beyoh iki malah oleh iki. Nggih nggih, matur suwun, matur suwun. Jos sik to. Itu sana opo kuwi? Iya ya sik to, sik to. Iki madep rono nyon saya madep rono. Nah, nyon tulung iki sing nggawa kamera YouTuber, mas-mas YouTuber, kanca-kanca YouTuber iki sampean Jum, Mas. Inilah nggih. Hari ini memang selain kita jalanan, opo? Adalah launching. Launching opo? Launching pemain menengo tak siar nih. Kowe macak mening lho. Wes aja polah meneng. Nah, iki lah launching pemain baru timnas Indonesia. Ayo. Naturalisasi ekspor dari Maroko. Oh, ana sing jek tas enek Piala Dunia kuwi. Sing jek tas iki lho ora sing enek laga Piala AFF. Lah iki lho, lailermu nganti kan mik. Lho, lowo moh. Ya. Iki sing persis kaya pemain naturalisasi. Kuwi apa lho kowe iki? Kuwi nani sapa kowe ngawur e. Iso, aku lho lomba menang juara siji. Oh. Oh. Ayo, lek kalah piye? Ndak bomo. Wah, ini aku mas ngambil. Bocah milian nih. Enak murah. Enak. Eh, arep mbok apa nih? Akeh-akeh mbok apa nih? Bandungnya ngawur ya, Wiki. Yo, Dang. Itu hitung ya. Siji, papat, pitu. Akeh men. Sik, Tomit. Sik, meneng kok. Wah, tambah meh, ini. Nah, monggo adik-adik sing duwe apa talo-talo gondrene kabeh rapopo. Oh, lato-lato. Iki permainane piye? Peraturane piye? Iki pokoke digancet nih. Iki sing permainan lagi tren ya iki lho. Apa jenenge? Ya iki tole-tole. Apa? Apa? Walah loto-loto. Lak-lak. Uduk loto-loto. Aja nesu-nesu to. Bocah. Lah piye bengok-bengok? Eh, ngono iki lho, Lon. Iya ya, roh aku. Jeto. Kuwi jenengku ngawur rek. Lato-lato ta. Oh, lato-lato. Lek dolanan, piye lek dolanan ngene to. Tak dudoi. Kuwi ngono jaman biyen saiki. Sik. Bocah pelo ya iki lho, Met. Tak dudoi carane ngene lho. Piye carane Bejajal? Bene muni suarane mak rok. Lah kuwi kodhok. Suarane ngono lho. Rok. Bejajal piye, Mbak? Aku warano. Reno. Warano ndang kok. Aku tau dolanan. Aku yo iso. Kok angel iso? Bocah loro kira iso bocah kepintar. Kok iso kowe? Jajal lo nekno, unekno. Bunyikan. Unekno. Eh, delat. Iya, iya. Eh, ruwah. Iya, iya, tak. Lah, modele koyo ngene lho, Kalian. Ora lho. Iso didek koyo mercon semok ae lho iki. Ora iki ya permainan lagi tren iki lho, Met. Dudono. Sing lagi tren dudono. Iki mang tak iso apa? Bubar. Bengok omae dhewe. Cepotne ra gelem. Dewe kalah pasukan bet nek arep tah cilik-cilik ngarep iki. Hooh. Iki kancane iki sakmene kean iki. Kene ning kono delane kene Deli. Ora he, iki lho enek kanggone Yumi dibuka dhisik. Piye? Owo. Piye? Apa sing dibuka? Wah, pas preye kok melelet eram. Juh, nangis ya. Nah, ora kok dibenane. Iki sing salah Mas Hero iki mang anu medhotne.
Kok zero toh? Weh, iki babakan opo iki? Ya emang perang. Pacane lho. Wis tolong ngendi? Iki. Iki lho. Dibuka. Masuk iki sini. Tenan tak tekok ni buke lho. Wacane opo? Yo mejam gunjau alas. Motong ne ra iso. Gejal, kemudian. Y U alas. Anune tenanan zero mau. Ora, kowe iki suarane ana efek-efeke tok. Tok apa untukku natap? Untuk. Tak kira lele efeke tok. Ngawur untukku natap pelo. Yo maaf to. Iki mandi kok iki lho. Bajal kono lho, tau sekolah ora? Yo tau lho. Apa terakhir? Ip. Yo panggah dolanan lato-lato. Hei. Dolanane mang wis dibalekne ning adik-adike lho. Lah. Isi sik dhewe kek. Hei, maranganmu gawan mulih lho iki. Si. Gawan pabrik njing. Kok iso ngene we? Nek sik Bu, iki enek. Bu Yumi nyuwun jaluk gendeng. Jaluk gendeng, jaluk lagu. Jaluk jambu alas anu met. Eh, lah kok waduh men njaluk jambu alas. Yo alas purwo kono to. Kuwi lagu lho Rosero. Rungokno to. Yumi jaluk gendang jambu alas. Lho, adoh. Dadak ning Banyuwangi ngono lho. Ora kuwi lagu ro. Ora ro, lagune piye lho? Kita iki bocah anyar kok angel men to met. Jambu alas kan ora ngerti to lagu jambu alas iki. Lah yo jambune ning alas. Iki lagu. Kuwi lagu, Bro. Anjir Yuyumi aneh-aneh. Bojone duwe jambu sing njaluk jambu alas. Maksude kuwi ki njaluk lagu judule jambu alas, ngono lho, Ro. Lah yo lagu terus jaluke jambu alas. Kayu adoh. Anu, yo melakne tikungan dulu iki. Ning ndi nyapa? Nyapa? Tak terakne trek kowe. Lah aku gentayangan kowe. Jambu alas, jaluk lagu jambu alas. Oh, jambune ning alas. Heeh, oh, dari Yumi. Oh, Yumi. Suwun, Makmi, ya. Roh prawange. Roh dijajal. Halo. Endi? Kuwi lho. Wong iki lho sing di. Lah yo kuwi lho. Kuwi lho. Iki lho Yumi iki lho. Bayo anake saka ngono lho. Endi? Kuwi lho ambek putih lho. Lekok. Iki putune Yumi. Hei, Dik, hei. Ya Allah. Putune sampe. Putune jenengan. Aku lho ayu lho, kowe gelem opo ye? Seneng aku. Ah, paling. Seneng. Ah, paling ngene ya wegah. Gelem. Mulo lho to. Wes senyum-senyum are. Eh, masalah untune gisul. Kaya pacarku to. Hei, kaya pacare Jeto. Sopo? Putune Yumi delok nek manis untune gisul. Persis pacare Jeto. Sopo? Nyuwun sewu, putune Yumi lek gisul lek ketok manis. Lah, anu pacare situ. Pacare situ, gisul iki kabeh dhuwur. Aja ngono, kabeh yo disyukuri kabeh. Kabeh nek syukurane dhewe-dhewe. Yang ngono, Yumi. Yumi, iki lho tulisane iki. Yumi njaluk gendeng alas. Eh, Yumi njaluk gendeng jambu alas. Jambu alas. Yo, Mas, gekno. Oh, nenek. Satu lagi iki. Iki tekan dari Papat Toska Drink.
Sopi? Papat Puput. Papat Puput terus kadring pentol aneka camilan dan minuman. Oke. Mbak Puput masalah piantune yo gisul padha kaya putune Yumi. Heeh, tenan. Wong iki gisul-gisul manis-manis. Aku seneng sing gisul-gisul kok. Aku seneng. Ya iki anu tak bukain dhisik. Yo. Kok sapa ngerti isine Bob? Yo. Iso Mas. Kasih alon-alon. Lah adike ngenteni lho iki yo Anmet. Bungkusnya berukut men lho jane iki. Ningat ngekei pora. Nyuwun gendeng lali janjine nggih Mas, matur suwun. Semoga cipta budaya sukses dan jaya. Amin. Amin. Matur suwun mesti kei. Uga dari Puput pentol aneka camilan dan minuman anu Med dibuka dhisik. Iki nek rokok. Sik, diwene yogane iki lho. Wene yogane pikir. Wah, akeh rokok iki mau. Dilungne kabeh drame. Nah, sito. Penting roto. Wah, akeh. Wes roto to. Nah, satu-satu. Nah, wes roto. Enak sih wakil. Ya aku lho, bentuk Yumi aku ya ini lho. Berkain ini lho. Di gua enak-enak. Enak-enak. Loman. Kau ngerti emang yang jeng lu mau, sama Yumi? Si. Apa? Rokoknya tak wani tenan, aku dibeli imas kiron aku. Nah, ini gede bagiannya adewe. Wong ki rokok. Didombong seakeh, kini yos didombong seakeh. Adewe gila. Ya aja, cepet toh. Bukaan lo. Kontaknya di? Ngapa gue kontak barang? Anu lo caranya gue bucu, gue bucunya jitu lo, gue untune. Buka sih. Oh, betul di sini. Mau wuyun, Udi. Seto. Jojo isinya akeh. Apa tuh cah sini? Apa sini? Roti. Lah kok roti? Ya, baris. Tak barisnya pura. Yang sudah di belakang. Wah, aku nemburi. Yo. Terima kasih. Sita. Lanjut. Lanjut, nah. Aku urung. Nah. Kita penting rata. Aku urung. Penting rata. Nenek kita. Wesa, wong, niki. Kene lho. Nah. Aku urung. Urung. Ya. Coba. Iya Tomet. Yo aku gamelan lo panganan. Salahmu toh. Hei, nyong. Wes sebagai temanku tak kasih satunya. Hei. Lah aku nyuwun. Nyapa kok ngerotino ae? Ade sisian. Kiwa tengen. Pentol lho. Pentol opo kok sisian? Lah kan pentole kayak plastik sitok wis sisian. Wis tak anggap koyo masku dhewe iki pekne. Yo. Iki dipinangkani lagune. Heeh. Dipinangkani Yumi karo Mbak Puput. Mbak Puput. Janji lali janjine. Jam 12 bablasne lali janjine. Yo, monggo.
Eh, kuwi mau jak nang ndi? Ben nang kene ben nyanyi. Kok tanganmu ki lho? Eh, eh. Wani-wanine kowe gonceng. Iki lho pacarmu nang kene iki lho. Iki lho. Hai. Iki lho, iki lho pacarmu. Amon. Ayo, nyanyi. Oh, rupane ijo, raine ijo. Oh, nyanyi iki. Nyanyi, ayo kowe. Asli kowe kok mulih mesti ra ngamplok bojomu. Ayo rada maju kene. Nyanyi, Mbak. Nah, kene. Wah, loen. Cantik-cantik. Mbak sitoke nggih krem. Senyum, Mbak. Nah, ketok manis e. Sing sitoke aja mrengut, senyum. Senyum. Eh, tangane lho, tangane. Senyum. Ayah. Eh, piye-piye, Nduk, Cahyu? Ngono kuwi, Ayah. Demok apamu ki, Bang? Demok ya. Eh, lek demok ya dendone 50.000. Ping pira lek demok? Ping 5. Ya, 50.000 ping 5 250. Piro? 250. Ora popo. Ayangku Senen ono. Ya, iki tak jewer kupinge nek. Iki Selasa kok Senen. Senyum. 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 Sampe enak ngono to? Ora, Mbak. Sik, Mbak, ngapunten. Iki tiyang kali niki radi kasar lek ambek cewek iki radi kasar. Oh, tapi jenengan boten, Cek. Boten, sampe teh. Duh. Sampeyan mang tas maem soto to? Boten. Duh kok boten? Lah kuwi iku sandinge kene tas maem soto to? Ndak, demen ndak maem soto nyapa to maksa-maksa. Kesempatan. Seto ya ngono lho, seto. Ora. Bocah iki atuh ya angel, bocah anyep. Ora angel ngono ora. Kowe iki kemeroh. Ora mangan soto. Lha kowe delok kene nek ireng iki. Endi lho? Lha kowe koyo sambel. Endi lho? Kowe uduk. Apa? Kowe uduk sambel. Toh. Noh, kono terusane. Nggih. Yo 1000 jambu alas ya, Mbak ya. Enzi Kang Mas. Sampeyan penake dhuwit karo sapa? Milio. Dhuwit karo aku. Iki apa karo reca sitok iki? Wah, roca. Kuwi apik lho kuwi. Iki sitok iku kudu dibudidayakan lho iki. Iki jenggote diudawa, dikelabang, rambutnya digundul. Ben ketoknya apa? Koyok. Ayo, layak kancane tamanan pindah kene ilang. Ayo, heeh. Iya, iya. Iki karo aku no. Ya wis tak kan duet, jambales duet. Iya. Duet. Ka kel ke sepira Mas? Sepira Mas? Pelok ya Mas ini? Pelok songo Mas? Kelingan manis SME ronda aja direbut sumpah wes janji arep sehidup I love you.
Babat. Jambu alas di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.